Ning aku ya arep matur kok, Bem. Anggih Kakang Pendol. Janjane panjenengan menika badhe matur menapa sajake kok wigati banget lho. Aku ki ketemu pawongan. Nggih. Dijaluki Sabiyantu pawongan kae dikongkon ngruwat sing kalane putrane. Nggih. Mula iki dina aku njaluk kelawan rembugmu aku kudu kepiye, Bem? Kakang, Bem. tamangka tiang ingkang nandhang pangruwatan menika lak nggih tiang ingkang sampun Heeh. sepuh. Tamangka panjenengan kalian kula menika lak nggih tasih mudha taruna. Bener. Yen panjenengan nyarujuki pripun yen panjenengan kalian kula sak menika slamur laku gantos jejuluk Kakang. Bem. Kula Yen Kakang. naturmu kaya ngono aku wis tanggape Sasmita. Nggih. Wiwit dina iki kowe karo aku aja nganggo jeneng Raden Tembem lan Raden Bentul maneh. Nggih. Lah nganggo jeneng Kaki Legeyek lan ini Legeyek, Bem. Kaki legeyek dalam kula sak menika nini legeyek. Kaki legeyek. Nini Legeyek. Kita kados mekaten lak nggih sampun jumbo kalian kahanan. Heeh. Kok menawi samangkene wonten kadang gesang ingkang rawuh wonten rompok panjenengan menika lak nggih mboten nguji wani to. Pancen kaya ngono ya ini. Nggih. Ini Legeyek. Kaki legeyek. Sakwise kowe karo aku nyamur laku, capet-capet aku kok mireng manuk prenjak ganter-ganter sak jambane oman ini. Kaki legeyek. Ini Legeyek. Prenjak tansah ganter menika tansah sansaya banter. Kaki legeyek. Kledang-kledang menika keleresan. Wonten tamu ingkang rawuh kaki legeyek. Kaki legeyek. Ini Legeyek. Prenjak ingkang ganter-ganter sansaya banter menika nggih tumus to. Sak menika wonten tamu ingkang rawuh. Menapa panjenengan sampun pirsa? Babar pisan aku durung kenal ini Legeyek. Nggih, mbok menawi badhe niti pirsa, sumangga kaki Coba tak legeyek. takonane ya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu, Pak. Nun sewu panjenengan menika paring asma sinten saking dusun pundi? Kok kersa rawuh wonten rompakipun kula kalian garwa kula menika wigatosanipun menapa nggih, Pak? Nggih Kaki Legeyek. Kula saking talang aturipun Bapak Suwardi dalah Ibu Sulistiani Nggih. ingkang sepindah badhe silaturahmi, ingkang kaping kalih badhe netepi adatipun tiang sepuh anggene ajeng nitripaken putranipun ingkang keparingan asma ingkang nomor sepindah Yoga Aditya Atmaja, Nggih. ingkang putra nomor kalih inggih menika Rama Aditya Kusuma. Ingkang gadhahi gedhek ciri inggih menika uger-uger lawang Kaki Legeyek. Nun sewu nggih, Pak. Silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi dados sederekan ing sak mangkene. Nggih. Kok panjenengan ajeng pasrah putra panjenengan kekalih napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas nggih. Nah, coba Nggih, kae Pak, dijarine nggih. tahun ini. Panjenengan ampun alit ing galih nggih, Pak. Nggih Kaki Legeyek. Ateges putra panjenengan kekalih mangke badhe kula reka kados putra kula piyambak. Nggih. Tasih wonten unek-unek kang dereng kawetar napa sampun karampungan, Pak? Sampun cekap Kaki Mbok menawi Legeyek. sampun cekap Pak Kundur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Kang atos-atos. Nini Legeyek. Kaki legeyek. Rak wis suwe banget. Putra sing kok antu-antu lan sing kok domo-domo. Leres menika kaki legeyek. Anggonmu njaluk marang Gusti kang gelar jagat rina lan sak wong ini. Dina iki dijabah marang Gusti senajan to iki mung putra titipan ini. Anggih kaki legeyek banget bungae ati kula. Menapa ingkang kula sesuwun rinten lan dalu menika inggih putra menika sampun pinaringan. Senajan to namung putra titipan panjenengan ampun kuwatir bakal kula glawentah kados anak kula piyambak. Wis sak mestine kudu kaya ngono ya ini. Kanjeng. Nini Legeyek. Kaki legeyek. Sekawit rak wong atuane loro matur kae yen to sekawit anakmu kae nandang lilip. Nggih. Ateges bocah kang isare kecoba. Aku purutke janur ana pemungkuran kae Nini Legeyek. Ngestakaken dawuh kaki legeyek. Kaki legeyek. Nini Legeyek. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki? Pancen bener kuwi Nini Legeyek.
Janur kae bakal ndak kalon kono jangkane anakmu sak lorone Anjing. supaya kanggo keselamatan Rina lan sak wengene. Nggih. Coba ndak kalon kaya ini. Kaki legi ya. Nene legeye. Sak sampunipun putra kekalih menika panjenengan kalungi arupi janur kuning. Heeh. Lah kok Pak Suryani tansah cumplorot tambah sumunar tambah bagus kaki legi ya. Nene legeye. Kaki legi ya. Kabeh ngono saka gedhe katiasane janur kuning kae. Nggih. Cahya utawa nur sing tumrun saka dhuwur kae nini. Oh kados mekaten kaki legi ya. Ning ora cukup mung janur kuning iki. Nggih. Iki dina anakmu bakal ndak singitke uga tak ganti asma supaya tangga teparo kae ora mangerteni. Anjih kaki legi ya. Bismillah. Kenang Yoga Aditya Atmaja adalah kenang Rama Aditya Kusuma Joko Jelagur. Joko Jagur. Kaki legi ya. Nini legeye. Joko Jelagur kekalih menika sajake kok wetenge kerucak kerucuk menika. Aku ya iku kok mau rene apa ramam dhisik. Lho jencane nggih maem mosok ya kok ngomah ramaem gandeng tebih. Anggenipun menika lelampahan lak nggih dugi ngriki langsung luwe malih to. Nini legeye. Kula kaki. Yen aturmu kaya ngono aku jane wis tanggape sasmita. Nggih. Aku iki dina bakal budal ana Kutaraja. Kanggo nyukupi kebutuhan ana sakjroning rompok kene. Upama siramu tak tinggal sakjroning rompok apa ya wani nini? Kaki legi. Nini legeye. Panjenengan lak nggih eling yen to kula menika dados ibu nembe kemawon. Heeh. Dados mbok menawi momong bocah kekalih menika. Kula nyuwun kanca rawang kagem njagi keselamatan si Joko Jelagur kekalih kaki. Nini legeye. Kula kaki. Yen aturmu njaluk kanca rowan, iki dina bakal ndak ujuti. Anakmu lahir sing ana ngalam donya kae ora kae jenan. Nggih. Duweni sedulur tua papat cacahe ning maujud badan halus. Badan alus. Upama iki dina tak cipta dadi badan kasar tak jaluk aja wedi ya ini. Boten kaki legaya amargi menika kula ingkang nyuwun kanca rawang panjenengan dadosaken badan wadak kula trima kemawon. Coba dirantu ya ini. Anjih kaki legaya. Ngger Supi amarah alam mutmainah. Nini legeye. Kaki legaya. Ya iki wujuding seduluring tuwa anakmu si Joko Jelagur. Nggih kaki. Coba ndak tangune ya ini. Nggih sumangga. Yer kowe sak papate sekawit kowe badan halus tak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora tak kone nak kapenak lungguh jegrang selo tumpang paribasane. Ning tak kokon jaga. Bau kiwa tengene kadang manam uga dadi kanca rowane ini legaya apa ya sago, Ger? Ini legaya. Kaki legaya. Selak kesoran anggon kebutuhan Kutaraja. Nggih. Sewang-sewang adem selamat aku njaluk pamit ini. Kaki legaya atos-atos kaki legaya.
Sedulur papat. Lah kok kowe malah padha leye-leye nang gone papan panggonan kene. Tamongko. Apa kowe iki ora kelingan? Yen to kowe sedulur papat duweni kewajiban momong putraku si Joko Jlagur uga njaga keselamatane si Joko Jlagur. Banjur putraku sak kloron kuwi ora ana katon ning gone papan panggonan kene. Coba undangan si Joko Jlagur kae to Le. Kebareng matur Nini Lekeyek. Mutmainah. Mutmainah. Nggih. Lah kok kowe tawang-tawang tangis. Lan kowe arep matur marang Nini Lekeyek. Jan-jane ana kedadian apa Mutmainah? Kebareng matur Nini Lekeyek. Nanging sadèrèngé kula matur. Kula nyuwun agunging pangapunten Nini Lekeyek. Mutmainah. Ya kok malah sangsaya gawe trata
Mutmainah. Janjane kowe iki arep matur apa? Ana kedadian apa Mutmainah? Sekawit panjenengan pasrah kadang anem kula. Ing mriki kula nembe kegocekan sak antawis. Nembe kemawon kula ngantuk sak liyepan ini legeyek. Banjur Tangine kula toleh. Ananging kadang anem kula menika murca ini legeyek. Ngapunten ini legeyek. Kula sampun luput ini legeyek. kowe kabeh kowe lupa. Ini kenapa ento kowe ora sanggup jaga keselamatane Joko Slagur. Nalika semono kowe matur ento kowe sanggup setelan papan. Ento ana kasunyatan sing kaya mengkene iki. Kowe lara ning atiku sedulur papan. Tamangka kowe kabeh padha mangerteni. Yen ta Joko Slagur kowe putra sing tak antu-antu. Putra sing tak damo-damo sedulur papan. Kula ngertos nini legeyek. Yen ta ana kedadian sing kaya ngene iki. Si Joko Slagur kuwi ilang. Apa ya kowe bisa goleki nang di papan durunge putraku kuwi sedulur papan? Kula saguk ingkang ngupadi anggene murcanipun kadang kula anem nini legeyek. Nanging aku ora percaya. Saiki dina kowe ngomong ento kowe sanggup goleki. Rikala semono nalika kowe dipasrahi marang kaki legeye padha. Aturmu padha yen to kowe sanggup jaga keselamatane Joko Slagur. Nanging ngomong kasunyatan sing kaya mengkene iki, sedulur papan. Tamangka kowe kabeh uga padha mangerteni. Yen to si Joko Slagur kuwi putra titipan. Yen mangkone wong tuane tindak lan pengen goleki nang di papan dununge si Joko Slagur. Banjur aku kudu wangsulan sing kepiye Mutmainah? Jagat Dewa Bayu. Sedulur papan. Aku eling marang mawalinge kaki legeye rikala semono. Sadurunge tindak ana Kutaraja kae. Kaki legeye maring pawaling marang aku. Yen ana bebaya ning gone papan panggonan kene lan aku kelawan ora bisa mutasi. Aku kudu nimbali asmane kaki legeye kanthi kejruk lemah kaping 3. Gak kira lelakon sing kaya ngene iki sing dikarepake kaki legeye. Mula sing iso goleki papan dununge putraku si Joko Slagur. Ya mung kaki legeye sawiji. Sophia amarah, alu amalan kowe Mutmainah. Aku jaluk tulung sapiantumu sepisan maneh. Tetunggo marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga lelakon iki enggal karampungan lan sedulur manom si Joko Slagur kuwi bisa ketemu. Kaki legeye. Kaki legeye enggal kotor kaki legeye. Nini legeye aku sing bali nini.
Ini lagi ya. Rasa sumendal sakjroning atiku kepengin cepet-cepet bali. Bareng aku lemebu sakjroning rompok mah padha bosah basil ratu mata. Kowe uga anakmu sak papate padha tawang-tawang tangis. Aku ora mangerteni putramu sak klorone mapan ana ngendi ini. Ini lagi ya. Saderengipun matur kula nyuwun agung ing pangapunten. Kaki-kaki. Iya ini. Panjenengan sampun masrahaken keselamatan Joko Jlegur kekalih datan kula kaliyan sedulur papan. Pancen bener. Kasunyatan menika. Kaki-kaki. Kula dereng saged dados ibu ingkang sampurna. Sekawit panjenengan masrahaken si Joko Jlegur kekalih. Ananging dinten menika. Iya ini lagi ya. Putra kekalih. Anis. Putraku ilang. Mohon pangapunten kaki-kaki. Menika lepat kula kaki-kaki. Ini lagi ya. Kaya-kaya dukaku tak untapke marang jeneng sliramu. Mongko bocah kae iki dudu putrane dhewe. Bocah kae iki bocah titipan. Mengko yen ana wong aduane loro rawuh banjur isin wirang apa sing tak tampa nini. Menika ingkang kula semelangke kaki-kaki. Nini lagi ya. Kaki-kaki. Candhek anggonmu tawang-tawang tangis. Yen tos kawit iki dina kowe lan aku tansah tutup pinutul ora bakal ana rampunge. Kedah kula badhe nglampahi nopo. Sliramu tak aturi munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa baline putramu ana ing pangkonmu ini. Kaki-kaki. Nini lagi ya. Kula bakal wonten sanggar pamujan lan memuji. Nyuwun mugi-mugi Joko Jlegur kekalih enggal-enggal kepanggih kaki-kaki. Tak jaluk aja kendating donga ya ini. Biar Supiyah hamarah haula malan kemut main. Dawuh kaki-kaki ya. Sekawet kowe muni saguh njaga bau kiwa tengene kadang manom. Nggih. Ing kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe padha ora mangerteni. Mutmainah, Nggih kaki-kaki ya. kowe sing duweni aji ganda pangrasa lan panglimunan. Nggih. Kowe iso goleki ana ngendi? Papan duluwe kadang manom. Saged kiki-kaki Lan ya. kowe kabeh aja enak kapenak sak jeneng rompok mau lakune mutmainah supaya bisa baline kadangmu ana-ana ing pengarepane kaki legek lanine legek ya. Dawuh. Mula rasa kesuwen iki dina enggal budhalo ngersa Dawuh kaki-kaki ya. Wailat halas supiyah marah haula malan kemut main. Dawuh kaki-kaki ya. Sekawat kowe tak tundung saka dromah kene. Nggih. Kowe tak kongkon goleki ana ngendi papan dununge kadangmu anom. Nggih Ning kaki-kaki. kasunyatan iki dina kowe bali ora nggawa kadangmu anom malah nggawa payaman kang gegir kaya mangkene mutmainah. Nggih. Apa kang dadi sediamu ngger cah bagus. Leres kaki-kaki ya. Kewan kang gegirisi menika ingkang nyidra kadang kula anem kula kaki-kaki ya. Dadi kewan kang gegir kang nyidra kadangmu anom. Nggih. Iya. Sekawet kowe sapapate badan halus tak cipta dadi badan kasar. Nggih kaki-kaki ya. Iki dina bakal ndak cipta dadi badan halus maneh. Dawuh. Kanggo kekuatane jiwa ragane kadangmu anom. Nggih. Ora sakasuwane iki dina enggal lebonono kerja bagus. Dawuh kaki-kaki ya. Mandek satrio tejo selaksana tejane wong anyar kadon mlundung kaya krikil malang rekadone kerja bagus yen pancen sira isa tata jalma sapa kang dadi dasanamamu ya Pawongan, nek paran tambuh marang aku. Sajroning jagat tanah Pulo Jawa yakin oh ora ana loro, uga ora ana telu. iya Ya wong sawijine aku sing kena diarani Bathara Kala Gelap Seto. Ya aku Raden Dewang Kawijaya. Balik kowe sapa wong gedhe dhuwur. Wani ridul aku sawang dadi dasanamamu.
Wis jamak lumrahe wong menungsa urip kon pinakon sak tekeng marga catur. Ya aku iki kaki legek kang dadi sesingitku Gerca Bagus. Wilah dalah. Ya tak sawang-sawang pasuryamu. Aku ora bangkling marang kowe. Iya. Kowe ape nyelamur laku dadi apa wae? Aku isih kelingan. Sejatine kowe kuwi bocah ireng cemani loko sak kebaran. Kang aran Raden Pentolan Raden Tembem. Dasar kepara nyata. Ha iki legek. Eneng paran. Aku arep dongengake sawetara. Iya. Mula kabeh padha didongakake. Ing nalika semono, aku duwe gelar Senopati Agung ana ning Majapahit. Oh. Raden Gembong Kamijaya kang dadi aranku. Iya. Ing nalika semono, ning Majapahit keterak pagebluk sing gedhe. Esuk lara, sore mati. Sore lara, esuk tumekaning pati. Panjen bener. Iso gagas waras jenduk tumbale bocah sak kembaran ireng cemani loko. Kang aran Raden Pentolan Raden Tembem. Nalika semono, aku bisa ketemu Raden Pentolan Raden Tembem. Dhewe tak rembug karo Aris ora gelem. Malah ndadekake peperangan sing gedhe. Iya. Bungah sak jroning atiku, anggonku menang peperangan kelawan Raden Pentol. Nanging aku lali Purwodok Sina. Aku wis diweling marang bapa guruku, yen perang karo sapa wae, aja ngasih guyu lakak-lakak. Nanging aku lali Purwodok Sina. Aku guyu lakak-lakak. Katon cemlorot ana sak jroning lak-lakanku. Iya. Dipepes balung Bondowoso. Aku rak duweni daya njaluk mati ora duweni mati. Malah didadekake reh-rehan Raden Pentolan Raden Tembem. Ing nalika semono, aku diparingi papan panggonan ning alas robat. Diparingi pangomben-omben ning rawa sedu. Iya. Diparingi jeneng Bathara Kala Gelap Saita. Diparingi jadang pangan titise bapa Adame Bukawa 7 cacahe banglak jlentrena siji bapa siji kaki lebek. Gelap sayuta. Yen pancen kowe sering nalika jadhang pangan mudhuk rikala semono, coba wedharake bakal ndak rungokke Gerca Bagus. Monggo kepisan. Darbeni sangang sasi 10 dina. Iya. Wong sing lairake ponang jabang bayine lahire barengi mletheke surya saka wetan. Kae kena diarani bocah kembang julung wangi utawa bocah julung caplok. Iya. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora dirawat sekarang bakal tadah dadi kala mangsa. Angka kaping 7. Darbeni sangang sasi 10 dina. Wong sing duweni anak lahire barengi tabuh rolas utawa barengi bedhug deng. Iya. Kae kena diarani bocah julung sungsang. Bocah kae duwe sekolah kaki legek. Kang Yen angka 3. ora dirawat sekali bakal tadah dadi kala mangsa. Kang angka 3 Gerca Bagus. Angka 3. Darbeni sangang sasi 10 dina. Wong sing lair penang jabang baine anake barengi anslupe Surya. Sing kuwi kena diarani bocah julung caplok. Bocah kae duwe sekolah kaki legek. Yen ora dirawat sekali bakal tadah dadi kala mangsa. Kang angka 4. Angka 4. Ning desa ngendi? Lah ning kutha ngendi? Wong sing duwe anak siji cacahe. Iya. Mbah lanang, mbah wadon. Yen lanang kena diarani bocah utang-atik. Yen wadon kena diarani bocah unting-unting. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora dirawat sekali bakal tadah dadi kala mangsa. Kang angka 5 Gerca Bagus. Angka 5. Wong sing duwe anak loro cacahe. Iya. Lanang, wadon. Loro, wadon, lanang. Loro, lanang kabeh utawa loro wadon kabeh. Iya. Yen bocah loro lanang wadon kae kena diarani bocah kedana kedini. Yen bocah loro wadon lanang kae kena diarani bocah kedini kedana. Yen bocah loro lanang kabeh kae kena diarani bocah uger-uger lawang. Yen bocah loro wadon kabeh kae kena diarani bocah kembang sepasang. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora dirawat sekali bakal tadah dadi kala mangsa. Kang angka 6. Wong sing duweni anak telu cacahe. Iya. Lanang, wadon, lanang. Iya. Telu, wadon, lanang, wadon. Telu lanang kabeh utawa telu wadon kabeh. Yen bocah telu, lanang, wadon, lanang. Kena diarani bocah pancuran diape jedang. Yen bocah telu, wadon, lanang, wadon. Sedang diape pancuran. Bocah telu lanang kabeh kae kena diarani bocah cukil dulit. Bocah telu wadon kabeh kena diarani bocah godhong mayit. Bocah kae di sekolah kaki legek.
Ini rak diruat sekali bakal tadah dadi kala mangsa. Kang ngopi tukang pungkasan Kang kerja pungkasan. bagus. Mula kabeh padha didongakake. Yen teko kulon kena darani ujar. Iya. Teko lor kena darani uni. Teko wetan kena diarani nandar, teko kidul kena diarani kaul. Ujar, uni, nandar, kaul. Ora mandi saka ucape wong liya, ananging mandi saka unek-uneke dhewe. Wong sing duweni ujar, uni, nandar, kaul ora ditepati janjine. Utawa paling ruwat jaga. Bakal cegat dalan prapatan tak tumpes pitung turun kang gregek. Ning kene yo. Aku dina iki wani mlebu ana sajroning desa Gulang kene. Sajroning desa Gulang kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Suwardi dalah Ibu Sulistiani. Pancen bener. Bapak Suwardi dalah Ibu Sulistiani kae duweni anak loro cacahe. Lanang kabeh. Kae kena dere bocah uger-uger lawak. Sakwise tak tadah dadi kala mangsa ora gawe adem ayeme sajroning gok arep aku. Kaporo gawe sengsarane. Ya kenapa Kang Ilgek? Lap sayut to. Yen kowe takon sakwise kowe nada kala mangsa putrane Bapak Suwardi sak keluarga kae ora ndadekake ayem tentreme sakjroning go garpamu. Malah rasane panas pedes breh merga kowe lali marang janjine kaki legeyek lanine legeyek ewa semono. Kowe kena nada kala mangsa titi sing Bapak Tami Bukawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. Mula sekawit wektu dina iki Bapak Suwardi sak keluarga kae wis eling ngruwat sengkalane putrane. Malah kapore bocah kae wis tak kalungi aji sangot kang wujud janur kuning. Pratandhake bocah kae bocah kang wis suci ora duwe getek ciri apa wae. Mula gelap sayuta. Di wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk ora entuk ya ndak jaluk. Upama gelap sayuta ngamuk bakal ndak sembatani kerja bagus. Kang Ilgek Lebaran sugih gedel Bondowani. Kowe wani njaluk anakmu wis ana sajroning wadukmu. tak dodo. Apa pawitan? Umpama iki dina Sri Bathara kala gelap. Njaluk bobono apa wis sanggup minangkani? Gelap sayuta. Waton donya ana wujud bakal ndak wujud apa kang dadi panjalukmu. Kowe njaluk Mas Bicis Raja Brana busana sing kebiar kae waton siji. Aja mudune lintang kelawan rembulan kae kerja bagus. Kang Ilgek. Nek paran. Rungono gobokmu lan lek mripat. Aku rak butuhake Mas Bicis Raja Brana. Ora njaluk busana kang pati kebiar kae. Apa meneh temurune lintang kelawan rembulan kae ora. Anakmu kuwi raga kekantilane wis sing kepanjingan sukma. Iya. Pinangka gantine raga kekantilane wis sing kepanjingan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih loro cacah. Kowe sing kepisan. Kangkong koloro. Angka loro mori putih rong dedeg pengawe. Angka telu beras rong pitrah bumbu pawon sak cukupe. Ora esuk ora sore sing dadi panjenengane Sri Bathara kala gelap set. Bakal mbok wujuti. Dina iki bakal utahke anak. Gelap sayuta. Kaya enteng sinangga bot anggon mungulake putraku. Ing ngarep wis tak kandhake waton donya wujud bakal ndak wujuti. Putraku kok ulungake esuk tak wujuti esuk kok ulungake sore bakal ndak wujuti sore kerja bagus. Kang Ilgek. Ning paran. Ora usah kesuwen. Sake anakmu wis ana sajroning waktu. Iya. Mundur sak jangkah tampal. Tampalane kerja bagus. Nini legeye. Ya. Kaki legeye. Panjenengan menika nimbali kula amargi Joko Dragur kekalih menika sampun kepanggih kaki legeye. Iklan. Iklan sik. Nun sewu. Ngapunten sak derenge. Nini legeye. Tarewange pecahe dodo mlabaring ludira. Bot-botku ngrebut putramu sing ditadah kala mangsa marang gelap sayuta kae. Oh, kados mekaten. Dados Joko Dragur kekalih menika diuntal kalian gelap sayuta menika. Pancen bener Nini legeye. Ning ngene ya Nini. Pripun kaki legeye? Dikira anakmu wis bali ana pangkonmu. Tak jaluk damar mancung tinupet. Lelakon iki supaya aja ngasih wong tuane loro mangerteni apa maneh tangga teparo kae. Kaki legeye. Nini legeye. Wati menika namung panjenengan kalian kula sing mangertosi Oh, kaki oh. legeye. Mboten bakal tangga teparo napa malih tiyang sepuhipun bakal mangertos. Heeh.
Ini legeyek. Kaki legi. Sak bubar anakmu Bali, apa rame rengkai manuk prenjak ganter-ganter sak jabane oman ini? Prenjak tansah ganter-ganter saya banter menika kaki legi ya. Kaki legi ya. Kula mboten Legi ya. pangling. Sinten sing rawuh menika kaki legi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu kula mboten pangling. Menika Bapak Suwarti telah Ibu Sulistiani nggih. Nggih Kaki Panjenengan kok tebih sangat saking dusun Gulang. Kok rawuh wonten rompakipun kula kalian garwa kula kok beto kados ngaten menika kagem napa nggih, Pak? Ingkang sepindah inggih menika badhe silaturahmi Nggih. wonten dalemipun Kaki Legeyek dalan ini Legeyek. Nggih. Ingkang kaping kalih badhe maringi bebungah kagem Kaki Legeyek utawi maringi tebusanipun kagem nyuwun konduripun putranipun Bapak Suwardi dalah Ibu Sulistiani. Nuwun sewu. Ajeng maringi bebungah kula kalian garwa kula. Nggih. Minangka sedekah panjenengan. Nggih. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan, Pak? Ikhlas lahir Ibu sampun ikhlas nggih. Nggih, Kayak Kaki coba Legeyek. ditampani tahun ini lah kayak sajak kabotan tenane. Nggih, kula matur nuwun kang tanpa pepindhan. Mugi-mugi Gusti Allah ingkang bales kesaenan panjenengan nggih, Pak. Amin. Nun sewu. Nggih. Saderengipun panjenengan ajak kondur putra kekalih panjenengan. Nggih. Kula titip menika wujudipun janur kuning nggih. Nggih Kaki Legeyek. Menika sing nomor setunggal nggih. Sing nomor kalih. Janur menika dekek teng andhapipun tilem kenang selami sepasar dinten. Nggih. Gangsal dinten nggih, Pak. Nek sampun sepasar dinten panjenengan bucal ning kali sing wonten toyane mili Nggih. kanthi sesebutan Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguak janur, nanging aku ngguak sengkalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3 janur panjenengan larong nggih. Menika sampun dados putranipun Kaki Legeyek lan ini Legeyek. Kula tambah jimat asma Joko Jelagur. Kagem jangkepi sarat lan sarana kedas pindah monggo panjenengan timbali. Kula paringi tulodo nggih. Biar anakku lanang Yoga Aditya Atmaja Joko Jelagur. Ger, anakku lanang juga Aditya Atmaja, Joko Jagur. Dalam Pak. Ger, anakku lanang Rama Aditya Kusuma, Joko Jagur. Dalam Pak. Gantosan ibu sami kados bapak nggih. Ger anakku lanang Yoga Aditya Atmaja Joko Jelagur. Dalam Bu. Ger anakku lanang Rama Aditya Kusuma Joko Jelagur. Dalam Bu. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Menika sampun jaga berat sarana. Nggih. Nun sawen iki kitanan nggih. Nggih. Mugi-mugi saktibaripun sak mangketipun kitanaken dados putra ingkang soleh. Amin. Migunani marang nusa lan bangsa, taat marang agama. Amin. Lan saged mendem jero mikul dhuwur derajat yang sepah kekalih. Monggo Amin, Kaki Legeyek. sugeng kalian Bapak Ibu salim. Monggo. Nun sewu. Tasih wonten wigati mbah napa sampun karampungan, Pak? Sampun cekap Kaki Wong Legeyek. menawi sampun cekap boten ateges kula nundung mbok ajeng wangsul sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Monggo monggo. Kok wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluweh menika? Godhong alang-alang godhong apa-apa mugi-mugi kajatipun Bapak Suwarti sak keluarga mboten wonten alangan setunggal rubeda punapa-punapa lan godhong kluweh. Mugi-mugi kaluwihaken kajembaraken rejeki kang kados toya kang mili rezekinipun ateges banyu mili. Amin. Angge ingkang pungkasan wonten kupat luar Kaki Legeyek. Kupat luar bismillahirrahmanirrahim. Sineksenan para wali para nabi. Kaki danyang, nini danyang. Kedanyangan barok wonten ing tanah Jawi, kaki danyang nini danyang. Kedanyangan barok wonten ing dusun Gulang. Uga sineksenan sedulur papat kakang kawah diari-ari Supiyah amarah Allah melanut mainah. Kajatipun Bapak Suwarti sak keluarga sampun luar kersane Allahu Akbar. Gelap sayuto.
Haning parat. Sing gedhe pangapuramu marang kaki legek lanine legek. Upama iki dina kaki legek lanine legek jaluk sabian temu kaping pindho apa kowe sagung yen Sanggup kaki lagi ya. yen kaya ngono jaganan reksanan griyane Bapak Swardi sak keluarga kae rina lan sawangi deh. Upama ana bebel ngridu saka kulon garca bagus Tak papak tak balik nang ulon. saka lor Tak papak tak balik ngalor. saka wetan Tak papak tak balik nang etan. saka kidul Tak papak tak balik nang idul. bagus kiblat papat wis kok adepi sing kok jaluk wujude pitik putih mundur sak pecak bakal ndak wujude Bakal tapani kaki lagi.